Niken Salindri, yuk. Ha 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 he. Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang Terapa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Lho, lek kowe njaluk sangu aku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaramu kaya bayar aku akeh bayaramu ngono lho. Beda Pak, bayaran. Lho beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku. Heeh. Nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngarep jenengane bapakku lho Pak. Heeh. Jangan ngakoni kula anak to nggih. Yo, Dene yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene sih lho wis nek ora percaya takono ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tanya apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem kok. Yakin. Heeh. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat Pak Panestune. Dengan pripun sehat. Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Disnatalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ngerti ya? Nggih. Dies iki hari, Natalis iki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 GRI Nganjuk. 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara Pak. Heeh, kowe rene wis pira? Lah mriki nembe pindah niki Oh, ketinggalan. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketinggalan Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan ndek wingi, Pak. Heeh. Tahun wingi. Tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalange kene, cedek kene. Oh. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Oh, Nggih, ngono. nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, lare sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek Nggih. dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres loh Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh Pak. Ya. Nggih, benten kali SMK aku Pak. SMK. Dituang ke artis-artis Jakarta tok ya Pak. Iya. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya. Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah, Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kale lho sing melambaikan Nggih, tangan. maksudnya sebelah jas biru. Lah, kayak penjane Pak Lukman. Nggih, oh nggih sebentar lho, Pak. Nggih, nggih. Mungkin sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang gak sida sidane. Ampun lho, Pak. Ampun mikir kula larang Apa? lho, Pak. Lah ngomong. Saged dicicil niki Oh. Salindri. Cicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih, Pak. Nggih. Wah, koyo nguntapil. Sawan sore. Kamu selaku juga dadi siswi ya. Kamu masih Saya SMA ta, jadi Nduk? sis. Iya, masih, Pak. SMA. Ya, saya kelas
kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak, ya semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Ini ya? Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Ya. Arep nembang apa? Manut. Ya. Arep nembang apa? Terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Apa Pak lagune sing halus apa sing kasar? Ya sing halus e. Sing dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagek dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Kestoke dawuh. Wis monggo genduk niki salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa, Pak? Dari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian, Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Nek ora kleru kuwi bawa sambung panci dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar-penggemar Nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar-penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah, Pak. Jek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Nenong lola long Ayo ta sambung rasa
Iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Heeh. Iki WA nembe kecethit bangkekane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming. Ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya. Ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko. Nggih. Ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken. Ya, Pak Jiman Kemloko Legi, ya. Juga woro-woro ampun kesupen. Benjang tanggal 29 Agustus 2026. Wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri. Ya, angkatan Rejoso. Heeh. Ya, Nak, baca, Nak. Tanono ingkang rupeda Nanong nyuntak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk. Ya iki mau do salaman kelawan aku Mas. Sapa ki mau aku lali? Ya Tole Bimo, terus Akbar, ya Chandra, ya dan lain sebagainya. Yuk, terus gambarmu uga ketoprak sik, Mas. Tuh, ya. Ya. sing gedhe ngapurane kan Mas papocan Arepmu ing terus Paksi
harap gamelan Bali para kanca. Mami. Woi. Rasanya kurang komplit, Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya menjalani Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak manggung merga mbok menawa panjenengane kepingin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Siap. Diaturi tindak panggung. Monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki, Pak. Ya, engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon, kepala sekolahe yang pertama kali diaturi tindak panggung. Oh, ngono. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya, tandha tresna. Yo, turuk. Turuk. Monggo Pak Haji Lukman.
Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki masyarakat. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PG 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali Niken Sandri pun marem. Sampun. Sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Kok sik to? Oh sik arep nganti. Ayo, wis puas kok. Tegese mongkok penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula mau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Sampun, Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak, setiap tahun wayangan ngoten nggih Pak. Insyaallah. Oh ngoten. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula, wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Insyaallah. Nggih, nggih. Pak nuwun berkah nggih, Pak. Matur suwun. Nggih. Nggih, 1,5 juta Pak niku, nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi kepareng Ibu. rawuh, nggih. Napa lagu napa nduk niken mumpung Napa, siang. Bu? Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lek lintang asmara. Oh, lintang asmara, nggih. Badhe duet kalih Pak. Kepala Nggih, di sekolah nggih, napa? Pak. Nggih. Kali jenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan kenapa tuh Pak kesusu mawon Pak? Ya Allah. Loh, mboten, Pak. Ya Allah, mboten. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakekne mawon. Nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet sapa nduk enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Ya. Oh, dalange wau saking Saking mriki, sekolah mriki, nggih. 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 Ampun. Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok. Nggih. Sampun Pak Ji? niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswane? Siswane favorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange wau sinten dalange wau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Heeh. Ya pakaiane wayang, pemung wayangku akeh. Oke, Pak. Oke. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula Sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. ale kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lho, karo beliaunya. Anu, Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Ah ngoten. Nggih. Nggih. Sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu, nggih. Nggih. Enek anu wani ora? Dalange sore mau munggah rene wani ora? Sapa mau jenenge? Ayo. Dalange wau. Ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat ki aku melu seneng. Ayo. Enten mboten mau wis mulih borong. Siswane mriki wau, Pak. Heeh. Sing dalang wau enten pinten, Pak? Sunggal namung siji Oh, sing dalang. namung tunggal. Namine Mas sinten namine? Ayo wani ora mau nyandi bocahe. Mulai wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo nggih penyemangat. Wani ora? Ya wis langka lho duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia samber karo pesawat terbang. Anak ora wani ora? Niki Ayo, Bapak. ha iki.
Ah, iki dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nah. Nggih. Ya, ayo iki. Nah. Nah. Jenengmu sapa coba, Gus? Kula Dirli. Sapa? Dirli. Girli. Dirli. Dirli. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Oh, nganggo oh. Oh, apa meneh Kangkong. Heeh. Purbo Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti. Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Lah iya, kowe sing mak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Apa? Anu sampean penyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi Nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya dalang. Kali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, jajal suluk titik-titik ae. ya, ya. Ayo, suluk pelok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jenenge MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Anom Surata. Pas. Ki Purbo Asmara. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Kedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Ah, Galuh gawe O. nah kayak itu. Ah. Ayo. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora keketon. Trima lamun kataman sesare. Lagawara longso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa ana ing SMK PGRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane niki kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Boten. Ya badan kok siap menyawamu ki. Tatap, gak tatap blas. Ora tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora katak-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cintai wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora terus ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok wani Ora. apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kaya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Kata. Kata. Nggih. Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedak iki gigrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, laras. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gede, engko saya suwe saya gede. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen. Makane wedi. Makane wedi. Ya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba Gus. Asmara. Ciang Pantara Kok fales to, Ratri. Pak? Kok fales to? Ora. Nah. Nah, iki lho. Ciang Pantara Ratri mongap cipta pukula. Ah.
Tak wae wayang le iki le. Nah, iki nggih kowe iki. Ditandang tangane karo Pak Anem di Jogja. Tapi swantene pun Toto nggih, Pak. Nah, Mas. Toto. Bagus. Siapa, Mas? Dirli. Dirli. Apa Dirli. Ya, coba. Campur sari. Ya, gamelan plus musik. Yuk. Lintang Asmoro. Terus. Ayo Mas Dirli. Luar biasa, cah bagus. Wis duwe kendel suaramu yo apik. Semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang ku nek ditekuni tenan. Wah, anggeran wis ora keberleren gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja rubah rabi wae ya. Enggak Amin. boleh. Heeh, Ya, cah bagus. Iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo Mik no. Jojo to. Salah ngawur rek. Terus sinten? Gondo Wartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Hei. Iki jenenge anu lho, Patih Ngestina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Kok tak warai main. Maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Gondomono. Nuwun. Heeh, heeh. Ya. Dagangan iki wis apa-apa. Wes kono ya, tinggi sinau ya cah bagus. Heeh, semangat selalu. Heeh. Pastinipun, Pak. Ya. Salam go Mas Akbar Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso beranda. Adoe nang tekan Temanggung. Ya, Akbar Balowo. Ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Heeh. Dirli, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lek wis dari dalang kondang aja lali nanggap niken salin. Amin. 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 Nggih, matur nuwun. Heeh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya, Gondo sapa jeneng? Gondomono. Gondomono. Terasa nggih. Ya. sudah saling teh karo para sinden-sinden. Heeh. Pak, Apa? iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur Pak. Belum tidur. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Heeh. Kasihan Pak. Ya, Nduk selo ya Nduk, tampil lagi Nduk. Nah, Sampai. ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Iya. Saiki ketok nek kowe ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Heeh. Ya. Umat Kristiani, selamat hari Natal. Iya. The wish on the well, the wish. Hah? Iya. Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Heeh. Nek cak kalau mangsa nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine DKI jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti Pak, jeneng kuwi lho. Aku lo kondang renek jeneng kewane Pak. Asline enek. Sapa? Niken Salindri tekek. Ya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya. Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. No. Kok nano-nano yang apa to kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Muka aku ra payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya Oh, yang ya, kamu contoh. Nyontoh
Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan, gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah, ngerti? Heeh, ngerti. Ken madhep arene dulu Kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin Pak, aku nyontoni sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho Pak. Oh iya, Sing kae ya wis kae. Heeh iya. Kita semua teman ya. Iya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok genti sauri sik, mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak, nyauri Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak, bapak, ya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Berani apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu perhiasan ya. Tapi lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo, sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Lah di warai lagu apa? Lagu sinden toh Pak? Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Ah. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Apa? Kusuma Wijaya udah, sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa bersama? Langgam, Bowo, apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu Ken, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra, sing asline Nganjuk, saiki mapane ana ing Surakarta. Oh, Pak Guru Agung. Nggih, dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung kalau. Iya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Heeh ya. Yuk. Mas Agus. coba Ayang-ayang. dulu. Nah, coba ngeras. Astagfirullahaladzim, motoku Mas Purane. Oh, Mas Agus yang. Ya. Pira? Oke sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus, bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contoh nono jogetane piye Ken? Tolong kendangannya Mas, sing handset Mas, Guru. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enak ya. Kamu bisa sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung iso keri sian. Kendangannya saya bisa bikin jogetnya Mas, sing ngene-ngene ya Mas ya. Ya. Iya, Mas Gugu, Mas Gugu. Halo. Sahipong ae deh kayake. Mas Guru hae, Mas Guru hae, Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalnya Bu, masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijanan. Yo. Tangane ngene tangane. Duh, gede tomo. Pak. Tiba-tiba ning asmara kuatna ati kegelos aku kelalap tresno datang kendhat saking sepuh ayo tangane mendek bokonge ning mburi ngene bokonge ayo tendang pengen terkenal pura, pengen bayarane larang pura, ayo. Hubungane. Tangannya rada mundur, bokongnya jepit. Nah, meding. Iki
entuk mendek. Ah, yo. Tema-tema ning asmara wata ati kala. Angkana kelala tresna datan kendhat saking cep munyer-munyer lare wangi papa teni munyer ayo munyer nang suci kasarnya talentaku seleramu nyapo mambu dah mambu. Lah ya sing prat-prat mu sapa? Tapi Baes masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih, Mas. Iya. Ya, ayo, coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka Mas Joro. Masih bersama Sele. Mas Joko bilang kenceng atau nuwun.
sekolah pintar, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lengarane Pak, wis nampa Apa? bayaran, Ya. kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Ah, Terus semangat terus Ya. menjadi sindennya, sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. arep mau kayak apa lek rono? Apa ae? Oh, apa wae. Saya jaluke. Kayak ono elmu sing anyar ke lho. Ya aja to Pak, ya Iya. Allah. Ayo. Terima kasih Nduk sik lho. Dadah. Nggih. Sehat selalu. Heeh. Mikir jadi gawa. Heeh. Genduk niken istirahat dulu ya, Iya Nduk. Pak. Oh, niken kok nganti goro-goro. Wah, nek melu aku nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang urung gelem mulih. Oh, ngono. Iki isih ana pamundhut isih. Adoh saka Singapura sing wit wingi meling lawan aku. Sesuai dengan selera anak muda sekarang sing disuwun lagu Puspita Nala. Oh, ngono. Ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih, tiar kuwes lagu Puspita Nala Nyidra Asmara. Nggih, spesial yang nyekar Mamah Dwi dan kawan-kawan. Nggih, Mbak Tia Murti saking Singapura. Oh, ngono. Ya. Ngono ya. Yo, Bu Dwi Kurniawati terus Wanda dibacutke karo Sidoarjo Okvalika diaturi jumeneng. Lagune Puspita Nala. Oh, ngono kagem ibu-ibu guru mengke mbok menawi saged duet lawan Niken Wanci